Oh, kaya kembang ora wari. Oh, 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 wong wastuna masidam sekaring bawana langgeng. Permoni kita wis prisa lan kita ngerti dhewe lamun Dresanala wis minangku dening Arjuna. Mongko kabar kang wis ulun tampa kekarone nggone mangun bebrayan wis tinali amarga Dresanala wis ngandhut jabang bayi kang wektu semene wis yuswa 7 candra. Apa ya kelakone ngatasi Dresanala ingkang wis ngundhut 7 candra teka banjur bakal diwengku dening Dewasrani. Permoni, jagat iki mboya mung sejagat kalor. Jagat ginelar iki jembar yen to Dewasrani kepengin mengku garwa sapa wae. Jer Dewasrani ku atmaja ulun mesti bakal kelakon. Nanging aja nrak pacak rajang perbatang. Aja nganti mbubrahake kalawan kaluwarga kang wis dadi kayata kulawargane Janaka kelawan Dresanala. Yen to kateman kaya mangkono bakal ngucemake asmane kadewatan padha karo Dewasrani. Nyepratirah letuh marang pasuryane Sudarmane ya kuwi ulun pribadi Permoni. Batobat hebat. Nuwun papunten. Atase panjenengane mangku kula jagat kiranta mboten nayogani anggenipun kepengin dhawuh kaliyan Dresanala. Ulun mboya kok nayogyani nanging kita ingkang pinangka dadi ibune kudu tansah bisa. Kudu tansah bisa ngandhani kelawan Dewasrani aja banjur ngrusak marang pagrayu. Aja banjur ngrusak marang bebrayane wong liya. Kuwi ora becik, kuwi ora prayoga Permoni. Batobat-tobat. Menawi tetela mekaten Dewasrani mboten badhe kasembatan anggenipun badhe dhawuh kaliyan pun Dresanala. Kula menawi kula wangsul wonten ing dandang mangore mongko kula mboten kabar bilih Dewasrani mboten saged dhawuh kaliyan Dresanala. Piyambakipun badhe nglampus diru utawi badhe nganyutu batobat-tobat. Mongko kula menika ibunipun tentu kula mboten badhe mentala. Mboten badhe mentala menawi Dewasrani menika badhe halampus diri. Tinimbang Dewasrani menika badhe pados margi pejabat obat-obat. Kula nyuwun pamit pukulun, kula nyuwun pamit. Dewasrani badhe kula pejahi piyambak pukulun. Datang nggondheli barang panjenengan menika wong tuwa sing ora tau gateke karo anake. Batobat-tobat. Anake lanang arep rabi wae Sudarmane ora mikir. Piye piye Allah dene anake Bathara Guru putrane dewaning para dewa. Ing atase gayu widodari wae kok ora kelakon batobat-tobat. Yo yo Permoni, ulun njaluk ngapura. Nggih menapa paduka mboten paring dawuh kula wau. Kon dadak datang pekamurkane Permoni. Batobat kaya panjenengan menika kelingan mbok panjenengan menika eling. Do nalika ngarepe kula kaya ngopo polah panjenengan batobat-tobat. Saka iso nganti sore krangkring-krangkring. Wonten ngajeng griya nganti ceblok ados mekaten nek Permoni durung lire, durung metu, durung lega. Bareng panjenengan menika samenika kagungan putra lah kok kaya ngono. Wong arep rabi wae lah kok ora kelakon. Ya ya ulun njaluk pangapura. Ulun kaluputan marang jeneng kita Permoni. Piye piye? Mana kula menika sakit, mana kula menika lara. Batobat-tobat. Tuh saniki Permoni wujude wis kaya ngene, mergo disotke panjenengan nganti wujude ra seksi kaya ngene njur dilalekke, njur dikiwake. Lha iki nek ijape batobat-tobat. Kaya ngapa panjenengan menika anggenipun tansah Ya meneh dateng kula. Ah, iki wis mulai. Lekas iki. Mulai. Ya prekencong tenan, prekencong. Cong, cong. Angger kaya kene iki mesti wah menawi mboten ngati-ati Adi Guru. Ingkang praetno lho Adi Guru. Nggih Kakang Narada nggih. Ulun ingkang badhe tanggung jawab. Dewasrani dhaup kaliyan Dresanala. Menawi paduka sampun paring dhawuh ingkang kados mekaten samenika kula nyuwun buktinipun. Sampun ngantos kandheng wonten ing pandikan nanging kudu kababar dadi pakarti. Karep kita piye Durga? Kula nyuwun supados Janaka menika dipun pegataken kaliyan Dresanala. Dresanala wis ngrebini pitung candra. Jabang bayi digege mangsa digelak wanci laire sampun ngantos bebeda dhauping Dewasrani kaliyan Dresanala. Jabang bayi dipun gage airipun menawi perlu lare menika mangke badhe. Menawi badhe bebeda dhauping Dewasrani kaliyan Dresanala jabang bayi menika dipun pejahi kemawon. Wah iki. Wah ana bayi ora kleru apa-apa arep dipateni. Sing atos-atos Adi Guru. Ingkang atos-atos lho. Bathara Indra, kula wonten paring dawuh. Ulun nyuwun sowane Bathara Brahma. Titi kalungguhan iki uga Bathara Indra nggih. Ngesaken dawuh. Kepareng madal wasilan sing mretno ati-ati aja kaya bocah cilik Pramoni. Lungguh ana kapungkuran kene. Nanging nggih ngestokaken dawuh Budala Indra nggih. Ngestokaken dawuh ulun. Sampai Senongwati, Senongwati jagat kinari. Mbak lumembak ombak ing samudra. Ae ana, ae ana bali lumut amra kangeng awito dedenceng dencengan. Oh, Bathara Brahma kaget kita ulun wiji. Rawa ndadosaken kaget raos sing marahipun ingkang putra dene paduka Andangu. Wiswanipun Bathara Brahma. Keparenga kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk pukulun. Ya ya ulun tampa Bathara Brahma, usulun tampa. Wonten wigatos ing mrapa dene wanter pangandika paduka pukulun awiji piswanipun ingkang putra pun Budawaka. Brahma wonten timbangan ing dawuh Kanjeng Rama. Ulun bakal nyuwun prisa nggone ndhawuhake Arjuna lawan Atmaja kita Dresanala. Apa pancen samengko kabar mau pancen kepara nyata lamun Atmaja kita Dresanala samengko senggerbini Sabta Candra. Kasinggihan mekaten ulun. Malah raos kula bombong nyumurwi dhateng pun putu kula Janaka lan anak kula Dresanala anggeka saged nyirnaken Prabu Niwatakawaca. Dipun lenggahaken wonten kayangan minangka nalindraning para Jawata mboten kita namung telung kedheping paningal. Nalika semanten dipun paringi jejuluk Prabu Kalidi. Lan sabda pangandika paduka dipun wenangaken garwa widodari sakti kurang sawiji langkung-langkung duk nalika semanten Arjuna ingkang upaya atining geni. Pinanggih kelawan ingkang putra pun Bathara Brahma tumunten kula paringi pusaka wujud jemparing nami Brahma Warastra. Kajawi saking menika krana aturipun ingkang putra pun Bathara Brahma anggenipun sampun nyumurupi kayangan Suralaya Padang. Awit saking tingkah lampahipun Arjuna tumunten kula paringi bebingah wujudipun anak kula pun Dresanala. Menggah mekaten pukulun larah-larahipun. Nanging sebab apa dene jan jeneng kita mboya taren lawan panjenengan ulun. Kita ngerti lamun sejatine ingkang duweni panguwasa iku Bathara Guru ya Manikmaya. Sebab apa jeneng kita Bathara Brahma ndhawuhake ya kuwi Arjuna kelawan Dresanala tanpa taren kelawan panjenengan ulun. Ateges sira sawijining dewa ingkang nerak pacak rajang perbatang. Ya ngapunten pukulun. Kanthi dasar anggen paduka sampun paring dawuh Arjuna dipun parangaken garwa widodari saha dikurang sawiji. Mila saking panginten kula mboten nadyan, mboten tetarosan, mboten munjatur ngersa paduka Iwang Adi pukulun. Menapa ingkang kula tindakaken menika kabetang sampun leres. Bener tumrap kita nanging mboya bener tumrap ulun Brahma. Kita ulun nganggep nglangkungi marang panguwasa ulun kita rumangsa ngluwihi marang panguwasane Bathara Guru. Nggih. Menawi tetela mekaten kula nyuwun pangapunten ingkang langkung kathah pulun. Dosa menapa ingkang badhe kula sandhang, kula mboten badhe selak jer menika sampun kula dada kalepatan tumunten kula aturi paring dawuh menapa ingkang kedah kula tindakaken. Ana sawiji-wiji ingkang kudu kita tindakake Brahma menapa pulun. Bathara Brahma wonten tinimbalan. Gandeng ulun bakal misuda widodari ingkang ngolah beksa tegese widodari Langentaya. Monggo widodari ingkang padha olah beksa mau mboya kena kagungan putra sarta mboya kena kagungan garwa. Mula gandeng wektu iki Atmaja kita ya kuwi si Dresanala wis ulun tuding. Sarta wis pinilih dadi widodari ingkang olah beksa nggir Brahma sing gedhe pangapura kita. Kita ulun wijana ngarsa ulun mung bakal ulun paringi dawuh. Wiwit dina iki kita kudu misahke katresnane Janaka kelawan atmaja kita si Dresanala. Supaya Dresanala bisa ulun pundhut minangka dadi widodari. Supaya bisa ulun pundhut minangka dadi widodari ingkang olah beksa ana kayangan Suralaya. Mula kita bali ana swarga dana, Janaka pisahna kelawan atmaja kita si Dresanala. Wektu dina iki uga Brahma. Oh. Pulun. Ya sinamburing gelap. Lepat sareng kula nyumurupi sabda pandika paduka pulun. Menawi kula kedah misahaken bebrayanipun anak kula Dresanala kaliyan Janaka pulun. Monggo anggenipun sami mangun sembayatan. Sami mangun bebrayan sampun pikantuk talining katresnan. Inggih menika jejabang ingkang wonten kandhutanipun anak kula Dresanala. Ulun mboya bakal melu kita tetep kudu misahake Janaka kalawan Dresanala. Kuwi wae ingkang dadi dawuh ulun lan kudu kita tindakake Brahma. Pulun. Pulun Bathara Narada mriku kados pundi? Ah wis kono, kono. Wis lakonana dhewe, tumrap aku lho nek tumrap aku. Tumrap aku ya abot anak. Kowe ora usah wedi kelangan derajat pangkat, kowe ora usah wedi kelangan kajahatanmu mung merga mbelani marang anakmu. Nek nek kowe wedi kelangan derajat pangkat, wedi kelangan kajahatanmu. Kowe tumindak misake bebrayan Janaka kelawan anakmu Dresanala. Wah, wong tuwa trondo lho kowe ngono kuwi. Nggih. Wis saiki pikiran wong tuwa direwangi, sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil kuwi mung padha mbudidaya anake supaya goleke kamungten kanggo anak ngono. Aku ya gumun lah kok. Bah, Brahma wae piye to? Penggalih adi guru kuwi piye? Ning monggo gandeng panguwasa. Kuwi ana astane Pangpulun Adi Pramesti Bathara Guru ya monggo anggone paring dawuh. Nek nuwun aku dawuhe luput-luput. Nek dawuhe luput aja mbok tindakake nadyan. Kita kuwi dadi andaning dadi kawulane Pangpulun Manikmaya, nek Pangpulun Manikmaya paring dawuh sing ora bener ya aja mbok tindakake, aja tok tindakake. Mengko mundhak kita kalemretan dosane, ibarate kita ora mangan nangka ning gabul pulute. Wis ngono saiki pikiran dhewe. Apa temanmu bener? Apa apik sing ngatasi wong wis padha bebrayan, mongko wis meteng 7 sasi lah kok arep dipisahke kuwi apa ya alah. Bocah sing ora ngerti apa-apa, bocah sing ora ngerti dosa, ora luput durung ngerteni kanane jagat melu kasempyok dosa. Kasempyok ing aradan urip rekoso. Ya nek bocah kuwi mati lah nek urip apa ora kaya tuna urip kita. Nggih. Wis ngono Kang Sulono. Nggih. Kula kados pundi? Lah bocah kuwi iki kepiye ta iki? Nek abot derajat pangkat ya wis, pisahno Janaka karo Dresanala neng. Nek kowe abot anak ya aja mbok pisahke arep mengko kita bakal antuk pejendar saka adi guru, mbok ya apa-apa kudu dilakoni. Wong kabeh dienggo anak kok. Lah umpama aku dadi kita Bathara Narada, anakmu pisahno. Wah ora siut. Ora sudi, anak-anakku dhewe mukti-muktiku dhewe. Kepara aku iki ana sangandhape adi guru luwih aku. Ning anak-anakku kuwi dadi tanggung jawabku supaya anak-anakku mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda mulya uripe. Apa kita seneng nek bekan derajat pangkat kowe duwe duit akeh ngono kowe duwe derajat pangkat sing anti sundul langit ning anakmu padha ketayalan uripe ora apa wangun, apa memper. Lah nyono Trah nyono padha mesane Bathara Brahma kae mukti ning kae ora mikir karo anake. Bathara Brahma kae duwe derajat pangkat ning ora gagas karo anake. Nggih. Brahma wonten dawuh ulun, wonten dawuh. Iki ora cukup mung dienggo nangis, nanging tindakno Bathara Brahma. Nggih. Ewa ya ing pambudi raos kula, kula menika tiyang sepuh Dresanala. Menika nggih anak kula sampun kula dhawuhaken kaliyan Janaka ulun. Menapa mboten wonten margi sanesipun anggen kula badhe amegatake katresnanipun anak kula Dresanala kaliyan Janaka. Cukup, cukup. Ora sah kakehan gunem sing tanpa guna. Lamun dina iki kita mbuya mangkat aja takon dosa. Muga-muga mandya sabda ulun. Lamun kita mbuya nyembadani apa ingkang dadi sabda ulun. Titenono Bathara Brahma tetel kadewatanmu angka loro. Ulun sebake dadi werjit cacing. Nyuwun pamit, nyuwun pamit, nyuwun pamit ulun. Malah mrekecong arundo yang. Dalah. Lah kok ngaten Adi Guru? Panjenengan kok lajeng nuruti wawutanipun Brahmana ingkang nyimpang saking kautaman. Mboten sarana saruja ingkang sami lenggah pun kakang wonten mriki menika dados twangga. Paran mara paran pitakonan namung semunipun ingkang raka sampun mboten kagem wonten parepatan mriki. Lah ning kula wonten mriki menika kadhapuk dados tetuwa tegesipun papan tetarosan sekedhik kathah. Kula menika nggadahi kewajiban njajake sing bengkong, benerke sing luput tuwin ngelingke sing padha lali. Kersanipun Kakang Narada kados pundi? Sareng kula raos-raos pangartinipun paduka Adi Guru menika nuwun sewu. Klintu Yai, klintu. Klintunipun mapan wonten pundi Kakang? Paduka dawuh dhateng Brahma supados megataken Dresanala kaliyan Janaka saklajengipun Dresanala kaparengake dhateng ingkang putra Dewasrani menika naminipun Adi Guru ngenake wenang sing senang-menang panguwasa kinarya gada. Lajeng tumindak ingkang tanpa wetang mung nglegani penggalihe dhewe. Lah menika kula mboten cocok. Kula mboten condong, kula mboten rujuk, kula mboten mathuk. Ingkang mayah Dresanala menika sampun sah dados jatuh kramanipun Janaka tur. Lah sampun gerbini lah kok lajeng paduka perintah dhateng Brahma supados megataken menika kados pundi? Waduh. Mbok ampun, ampun ngaten to, Di, ampun ngaten. Paduka jer pinangka ratuning dewa menika kajibah ngayomi sagung dumadi mboten mung kebutuhan keluarga menika mboten. Anak bojo dipikir neng lali yen ngayomi wong pirang-pirang. Paduka menika ngenging kula wastani welas ning temah lalis. Ingkang limrahipun diarani welas tanpa alis. Saka nggone tresna menyang anak nganti direwangi ngorbanake kawibawan, direwangi mbebarang wirang megatke wong omah-omah menika saru-saru. Sing kebangetan menika dewasane, jagat menika dipun gelar wong wadon wirang-wirang arep rabi sing kaya ngapa mesti ana. Ewadene kok ngurusi sing wis duwe bojo menawi ndaratur kula Adi Guru keparenga jabel dawuh paduka Adi Guru. Menapa dosa kalpatanipun Janaka lha kok badhe dipun pegataken kaliyan Dresanala niku napa dosanipun Janaka? Sedaya atmajanipun para dewa menawi badhe palakrama kedah nyuwun palilah dhateng ulun. Nanging Dresanala dhaup kaliyan Permadi menika tanpa atur wuninga dhateng ulun. Mila jejodohane Janaka kaliyan Dresanala menika kula anggep boten resmi. Kedah dipun pegataken sakmenika. Oh, niku tegese mung golek-golek perkara. Nek pancen Janaka kalepatan anggenipun dhaup kaliyan Dresanala dasaripun tanpa palilah saking Adi Guru. Nggih menapa anggenipun matrawi pidana nembe sakmenika. Njur wingi-wingi niku apa no? Lah menika, menika lho. Anggen ana perlu kok lagi diungkap perkarane, wong sing rembak kula mboten sarujuk, kula mboten sarujuk menawi Janaka dipun pegataken, kula mboten mathuk. Kula mboten mathuk menawi dewanipun sampun menggok dalan. Dewane wis ora jejeg, hidupe wis hidupe ibu kados menapa marcapada menika anggenipun risak. Wong marcapada do gegeran gugu dele dhewe. Jandika Kakang Narada kula paringi kamardikan. Nah iki. Iki cutat iki. Pecat. Kamardikan ingkang kados pundi to? Kamardikan kados pundi Adi Guru? Wah, atiku muni pecat, pecat, pecat. Ah, lali janjine. Kenging lenggah wonten mriki nanging menawi mboten sarujuk kenging kisah saking mriki. Lah, apa to? Wes lah, capek aku isan ngomongi. Anggere ora manuk terus dilereni. Nggih pun. Ah, nggih mboten napa nggih sampun kula mboten dados dewa mboten napa-napa. Nanging jagat punika wonten hukum, hukum kodrat, hukum adat, hukum negara lan hukum karma, hukum kodrat. Kena diwiradati kala mangsa kenging dipun wiradati. Nah, nyatane srengenge menika panas nanging iso dialang-alangi nganggo payung. Tegese hukum kodrat bisa diwidarati hukum adat. Hukum adat iso disranani umpamane para wong duwe anak wedok, duwe pengajap besok. Ya anak wedok dipek wong lanang kudu ditukoni nganggo emas sak genthong. Menika mboten lajeng kedah mujudaken emas ingkang sagenthong menika mboten. Namung cekap emas ingkang wujudipun gelang utawi supaya lajeng dipun lebetaken wonten ing genthong menika sampun sah, sampun sah. Banjur hukum negara kena disranani kanthi sarana pinter, micara dhasar angger-angger lan bebener. Mesti ora bakal kena hukum. Luwih-luwih nek hukum negara jaman sakniki ora bakal utawa angel dihukum arep luput waton duwe duit niku lho. Neng hukum sing pungkasan sing ora iso diwiradati lan ora bisa disranani inggih menika hukum dharma utawa karma. Menika hukum tumindak sapa sing nandur bakal ngunduh. Bot-bote urip sawiji-wiji nandur lan ngunduh uripe dhewe-dhewe. Lan nyuwun pangapunten, nyuwun pangapunten. Kula aturi nyetakaken kula wis sumuk. Kula wis sumuk wonten kayangan. Nyuwun pamit Adi Guru, nyuwun pamit Adi Guru. Bathara Indra aja wedi kangelan. Siagakno kadang kita jawata angripih marang Kakang Narada supaya bali marang kayangan meneh. Pundining Kakang Narada mboya kersa bali jeneng kita ulun maringi purba wasisa babar pisan sirna nunggir Indra. Terang terwaca dawuh paduka Kanjeng Ulun keparenga nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu banyu milih pangestu ulun marang jeneng kita. Bathara Indra permoni iki wis kinarya bukti lamun gedhe rasa tresna ulun marang jeneng kita permoni. Matur sembah nuwun ulun Nanging nuwun sewu mboten ateges kula kepengin badhe damel geger wonten kayangan namung sedaya menika anggen kula kepengin mbuktekake. Menawi paduka tasih tresna kaliyan pun Dewasrani. Iya. Ulun isih tresna kelawan Dewasrani katitik ulun dawuh kelawan Bathara Brahma supaya misahke bebrayane Janaka kalawan Dresanula. Matur sembah nuwun ingkang tanpa pepindhan ulun. Sameneika kula ugi badhe nanjahaken malih kaliyan paduka menapa paduka pukulun menika tasih gadah rasa tresna kaliyan ingkang rayi. Awit ingkang rayi sameneika wujudipun kados mekaten awit kenging sabda paduka pukulun ngantos dados raseksi kados mekaten wujudan kula. Sampun boten ayu malih, sampun boten kinclong-kinclong malih. Permoni tresna iku ora bakal bisa ilang. Saekti apa kang dadi lelakon ana kayangan? Iya ya Permoni ulun isih tresna kelawan jeneng kita. Matur sembah nuwun kang tanpa upami. Kang tanpa pepindhan pukulun bat-obat-obat. Malah dina sameng ulun kepengin ambaleni nalika kita leladi marang panjenengan ulun. Kersanipun ulun kanthi manjing ana karang kawidodaren, ulun kepengin siram kinosaan marang jeneng kita Permoni. Bat-obat-obat kula mboten klitu mireng kula to pukulun buya. Menawi tetela mekaten monggo, monggo, monggo kula dherekaken bat-obat-obat. Menawi manah kula tanpa pepindhan pukulun menawi paduka paring dawuh ingkang mekaten pukulun. Iya Permoni. Nggih, nggih. Monggo kula dherekaken pukulun nuwun sewu menapa mangke kula kedah beto sabun. Kayangan wis sedya sunlight. Kamangka sunlight kuwi luwih lunyu mengko nganggo sunlight wae Permoni. Batu-batu nggih. Nggih. Nggih ngersakaken dawuh. Monggo kula dherekaken. Panyarian wonten timbalan dawuh. Budalna para wadyabala Durandara aja nganti ana kang wani lumebu ana kayangan. Jeneng ulun ana wigati kelawan Permoni. Kula ngersakaken dawuh. Lan tatanan para Durandara lamun ana payu-payu katempu ing samirana aja nganti ana kang karodan gawe. Kawula Sayang. Iya, Pak. Mendo lenggah sik. Iya. Heeh. Ya wis to lenggah. Iya, Mak. Puji syukur kunjung ngersane Gusti kang Maha Agung, Maha Kawasa dene bengi iki awake dhewe wis sowan kelakon sowan ana Ana ngendi, Mak? Ana kalurahan Nglegi. Nglegi. Heeh. Acarane opo? Acarane ya kuwi rasulan utawa bersih desa. Bersih desa. Heeh. Lho, iki yang ngene iki mujudake persatuan yang luar biasa lho, Nok. Iki wajib dicontoh Jepang semangate kaya ngene iki ya dadi apik tenan, ya becik tenan. Dasare piye ya piyaine padha grapyak semanak kanthi atur dedonga marang sareng-sareng. Kula suwun kejawi dalu menika sami wungon menika mboten kok mligi mirsani wayang mboten. Namung ingkang langkung wigati sesarengan nguncupaken asta sasaged-saged ngadegake asmanipun Gusti. Mugi-mugi dusun mriki warsa ingkang badhe dhateng utawi benjang-enjang salajengipun menawa ingkang dipun jangka sageta kasembadan sing digayuh bisa dilaksanani karo sing gawe urip nampa barokah ingkang tumpuk matikel-tikel. Allahumma amin. Ya. Ya matur sembah nuwun wonten menika dadi mboten kok nampa wayang tok. Terutama ingkang sepuh-sepuh sing nom-nom benda nyambut gawe, sing sepuh padha mirsani wayang karo ndonga. Merga kadang kala nek ora ngono kuwi kepercayaane wong piyai kiri iki ana sing wajib tak bantah. Tak aturke sisan, ana penemune wong tuwa sok nek wis nanggap wayang kuwi tandurane mesti apik. Ning mengko nek dalange ora cocok tandurane bosok lah. Nah kuwi iki sing cilaka dalange nak. Iya. Aku nek meng ngerti lebare meng ditanggap 300.000 lah ngono. Iya. Iki mula ora kok aku ning kabeh para kadang dalang kuwi ya sah nek duwe panemu kaya ngono kuwi. Iki amung kinarya tontonan kemawon. Kinarya tugur sangu laku melek sewengi. Dene tanduran bencang-encang sedaya badhe dipun tancepaken dipun glontah ingkang apik, dine pupuk, dine banyu supaya digarap sing apik. Tukule mesti ya apik kok ana. Iya. Donga karo pambudidaya aja mung donga tok. Ning nek wis wayangan rasah digarap telane tancepke mengko lak tukul kuwi ora bakal. Tukule ya mung cilik. Nek nek digarap tukule ya gede-gede. Lah mengko terus nek ana penemu sik nek panen sing arep teko kuwi terus kabeh elek lah bareng rapat wayangan merti desa. Ayo kok meneh dalange. 300 meneh. Aja pagebuk dalange kae lah. Lah aku sing cilaka nek kaya ngono kuwi. Iya. Kene iki ya mung dalang ora duwe pangkat apa-apa, ya mung tukang mainke wayang. Mula digula wentah sing apik, dibudidaya sing apik, sing nandur kacang ya digula wentah. Sing nandur lombok ya digula wentah. Kabeh bakale bisa becik, kabeh bakale bisa apik. Iya, Mak. Ayo seneng-seneng larase diwalik ana pelok barang. Pak Bukik pelok barang Pak Bukik. Ayo seneng-seneng sik iki ya. Aku tak nglagokke bersih desa ku ya kanggo buka rake buka rasane nggon lembukan iki ya. Dinyanyikan lagu bersih desa ning sik. Aku tak maca sik drit. Ya diaturke ben padha krasa mergo bersih desa kuwi nuwun sewu ora kok mung tata cara biasa. Ning iki ya dadi srana kerukunan, dadi srana guyub rukun, dadi srana kamanunggalan. Kene iki ora mung pribumi tok, ana sing pendatang, kadang kala nggih pendatang kuwi nuwun sewu sok rada ora srawung karo penduduk pribumi. Kanthi anane bersih desa iki manunggaling tekad nyawiji padha seneng-seneng padha ngucapake asta lan ngucapake syukur ana ngersane Gusti. Mula banjur terus bergabung dadi siji. Sing maune ora tepung dadi tepung, sing maune ora akrab dadi akrab, sing maune akrab dadi ngapusi. Ya wis kamanunggalan bisa terwujud. Iya mau kowe men guyon to, Mak. Iya. Ning kadang yo ana uga bersih desa kuwi dianggep ora apik, bersih desa dianggep ora bener. Kuwi karele nonton saka ngendi sik kok, Nok? Nek kaya ngono kuwi. Nek gelem ngerti pemahaman secara lahir batin yo bakal ora duwe rasa kaya ngono kuwi. Bersih desa kuwi mung tata cara upacara adat budaya bangsa Jawa nggone ngaturake panuwun nang ngersane Gusti sing wis paring apa-apa lumantar bumi iki. Bumi ditanduri apa-apa bisa tukul, bisa dienggo sandang pangan. Kuwi kawit jaman simbah-simbah mbiyen kuwi wis ana. Nah, masyarakat mugi mung padha neruske tata upacarane simbah-simbah mbiyen, aja nganti kabeh turun tegese kelangan lacak. Dadi nek sing isih urip ana tanah Jawa seger ngombe banyu, tanah Jawa wareg mangan pangan pari sing ditandur ana tanah Jawa aja sok mensirikan bersih desa. Iya. Kualat no iki tinggalane pini sepuh, tinggalane pepunden biyen kok ana kaya ngene iki. Iya. Lendonga ya atur ngersane Gusti, ora diaturake demit jim setan ki ora. Diaturke ngersane Gusti. Duh Gusti, matur sembah nuwun panjenengan sampun paring menapa-menapa kemawon saged kinarya gesang kula sakaluwarga. Sabrat kula wonten tanah menika amargi paduka sampun paring bumi dhateng kula. Iya, mula ana tetumbungan sabar ngungkulana bumi. Ora ana wong sabar kok bisa ngungkuli bumi. Bumi kuwi dikedhuki, timahe dijupuk, batu barane dijupuk nganti dikedhuk jero banget. Bumi kuwi ora tau ngresula, ngresula 2006 kae. 2006 wae musuh hoyak kabeh. Aku biyen isih ning wetenge mbokku melu hoyak. Gocekan usus. Ben ora kekocak-kocak, gocekan usus aku biyen. Iya. Isih dalam perut aku biyen 2006 gempa kae. Iya. Kuwi bumine kuwi lagi ngresula pisan kuwi. Kuwi wis kaya ngono. Iya, Mak. Ning sabare nganti ket biyen tekan saiki ya piye? Akeh banget lho, ora tau tumindak piye-piye, ora tau tur ya ora tau piye-piye. Iya. Pancen bener ya, Mak. Heeh. Mula jaman semono nek ora dibersih desa, bumine protes, duyuk-uyuk wis ora aman. Entek-entekan omah-omah anyar padha doyong, ning ya wis ora apa-apa. Wis sing biyen ya wis biyen. Iya. Oh, Mak. Ora apa-apa, ora sedigetun ki wis dadi kersane sing gawe urip awake dhewe. Lah awake dhewe mung saderma nampa. Monggo dipun ngelangen iki ket mau aku ngomong bersih desa ning ora gek diungel-ungelke. Ora gek diputer kasete. Iya. Dibukane saking Maskat. Sowo, Mak? Mas Kadeno. Pak Kadeno. Iya. Bawane bersih desa sik. Iya. Mau ya entuk titipan saka panitia. Heeh, ya monggo bar iki. Iya. Pak Kadeno. Apan iku dadi kewajiban baku. Suarane apik ya, Nduk ya. Iya. Serak-serak basah. Iya. Padha karo sing ngendang pik apa sing ngendang kuwi ya serak-serak basah suarane. Kasepuan kuwi, Mak. Heeh. Umpama rada sesek sithik, menggeh-menggeh. Terus le ngendang wis wis gembrubuk nek wis mulai kesel ki. Iya, ora apa-apa malah gayeng kok, Mak. Heeh. Sing digoleki gayenge. Iya. Monggo Pak Kadeno. Ayo bersih desa. Murih adoh Kliyak kliyak hang kliyak tumandang karya. Sip to. Sip. Jos. Kuwi mau ning nggon apa niku dadi kewajiban baku wis cetha to, kewajiban baku tumrape masyarakat sing duwe tradisi bersih desa ya. Terus ayo bersih desa. Murih adoh suker sakit e e e e. Gliyak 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 numpak perahu layar. Tumandang karya. Wah, ada yang tumandang karya. Gliyak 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 apa mau tumandang karya iya. Kapercayane wong Jawa nek wis bersih desa kuwi suker sakit padha sumingkir. Wis padha lunga kabeh. Iya. Le padha tandur, padha apik lan becik ngono. Iya. Desa gelem merti dusun nanggap wayang mesti lancar, pasar anyar pambukane tanggapke wayang mesti rame. Toko kene ditanggapke wayang mesti tokone rame. Asli niku, ora goroh. Muga-muga dusun kene iki le do panen ngungkuli desa-desa jejere. Deloken nek ora percaya kuwi tenan iki. Apane, Mak? Dungane. Aku ndonga tenan muga-muga ya kuwi mau le panen iso ngungkuli desa-desa sak sing jejer-jejere ya. Amin, Mak, amin. Sing nyambut gawe ya iso sempulur gaweane sehat, tentrem, lancar, rukun, sing paling wigati ya no. Ayo wis iki iki soale wis jam 11. Ah terus ngopo? Ora apa-apa. Lha ngomongi jam kok aku kok. Iya. Iki omongku isih ana bintang tamu. Bintang tamune? Heeh, isih ana bintang tamune. Sopo, Mak? Anu Mas Gatot Jatayu. Lho, apa jenenge? Kok Waduh, heeh, iki mau ya ana titipan saking panitia ndimo kertase. Mas Dalang, nggih. Kalau limbukan tolong yang diaturi naik pertama. 1. Bapak Baryono Panewu Pathuk lho, Bapak Panewu. Saking panitia supados minggah wonten ing pepanggungan. Jumenengke Pak Panewu anu. Disepote ya sing apik. Disepoti apa ta apa ngono manut. Manut karo sing manut karo kasepuhan. Iya. Nek ora dadi karepe kasepuhan ki nesu mengko nesu heeh. Tambane kudu disokok nganggo duit. Nganggo 250 masalah selesai. Clear. Iya. Kasepuhan ki nek ngendang nek ngene iki sok gampang kesel. Neng nek lagi duwe perkara, wah. Ngendang sewengi ora krasa kesel. Apa tenan kowe? Heeh. Kuwi aku le ngomongi tenan. Aku iki ngundang sewengi, Ding. Wah. Ora kesel blas. Iya. Aku mbasane ndang ngene iki wis ngombe puyur 6 ayo. Iya. Heeh kok anu ndara kasepuhan. Pak Pengendang. Nggih monggo Bapak Penewu Pathuk. Aturaken minggah wonten pepanggungan. Sugeng dalu, Sugeng dalu, Mbak Cange, Mbak Ibu. Sugeng dalu, wah. Pinanggih malih wonten mriki. Pinanggih malih wonten mriki. Wau dalu wonten Pathuk. Nggih, wau dalu wonten Pathuk. Sakmenika wonten Legi. Nggih. Nek sesuk jenengan dalang malih teng Pathuk, kula gaweke KTP Pathuk. Oh siap, mboten napa-napa. Termasuk sinden-sindene kalih piyaga. Anu menawi saged gandeng nembe ping pindho nggih mboten sida. Oh, ah. Nek nganti ping 3 berturut-turut nggih. Damel KTP Pathuk. KTP. Oh, siap, siap, Pak. Nek saged nginjang kalih sertifikat lemah nggih, Pak. Sekalian kalih sertifikat lemahe mboten napa-napa. Pados sekalian. Mboten kita nggih namung 3 meter 3 meter mengki kula bangune gubuk asmara. Nggih. Nggih, Mbok bilih kula matur rumiyin, Pak. Nggih, monggo, monggo Bapak. Nggih, Bapak Ibu ingkang kirumatan, langkung-langkung Bapak Ibu warga masyarakat wonten ing Kalurahan Legi. Nggih. Nderek matur kula minangka ingkang dipun sepuhaken wonten ing Kapanewon Pathuk menika, nggih. Nderek mangayu bagya wontenipun bersih desa atau utawi merti dusun Kalurahan Legi. Nggih, mugi-mugi kanthi sarana merti dusun utawi bersih desa menika mahanani panggesangan masyarakat wonten ing Kalurahan Legi menika sansaya guyub rukun anggenipun sami kekadangan. Amin. Lan rezekinipun sami dipun caketaken. Amin. Lan mbok bilih taksih wonten nginggil dipun dhakaken, menawi taksih wonten bumi dipun inggahaken. Nggih. Amin. Lan menika lagu ingkang pertama judulipun napa Mbak Agnes? Aku melu sapa ngoten nggih. Niku wonten nek gedhe melu sapa? Wonten tawaran saking Pak Lurah Pathuk, nek bingung arep melu sapa ken melu Pak Lurah Pathuk. Siap ta Pak Lurah? Nggih. Nggih, mbok bilih mekaten atur kula. Nggih. Nggih. Bapak penewu matur mbah nuwun. Anu biasane kalih raga-raga sak penewu. Nggih, biasane kalih usuk-usuk. Kula pun WA-an kalih Mbak Agnes. Oh, napa nggih? Ayo Mbak Agnes. Oh. Heeh. Kas kas kas. Halo. Halo. Oh telepon bae. Dalu nggih. Sehat nggih, Pak. Nggih. Soale kula iki sinden sementen iki sing duwe nomere mung Mbak Agnes kalih Mbak Ika. Oh, ngoten. Liyane dereng. Nggih, enjang dilengkapi sedaya. Dilengkapi. Nggih. Napa bar niki mengke kula kirim nggih, Pak. Oh, nggih. Malah nawake aku. Nggih, wonten dawuh Bapak. Oh, nggih. Kula ajeng latihan Mbak Agnes. Allah, pendak dinten kok latihan. Lintang Asmara Mbak Sang. Oh, siap. Nggih, siap, siap. Mangga. Mangke nek mlebune ora pas dipaske nggih, Mbak. Mangke penerke Bapak nggih kula paske. Oh, Mbak Agnes kulino ngepaske kok. Dereng kulino niku mlebune sok angil. Alah nggih mengke kula sik ngepaske nggih. Pak Baryono mengke tenang mawon, antep mawon kula sik ngepaske nggih, Pak. Nggih. Masuke lagu niku lho nggih. Heeh to Mas Gading? Lah nggih. Ah iya. Monggo kanca WS. Nggih, monggo. Lintang Asmara lagunipun.